Bakul anyar. Nah, ngono lho. Iki pemanas model. Ya iso nggo penandang. Isor kono iki lho bener kono iki rada rono. Nah, nah, nah. Nek medune, medune, medune. Oh. Pemanas gorengan lho iki model baru. Lho. Wis. Iki diparake rene, rene, rene. Medun. Hah? Wis ngono wis panas yo. Wis panas, kicat-kicat nggo sampe. Panas iki kudu etalasene ditutup rupet kok. Ngono kan enak. Oh, gorengane anget dhewe lur. Koy lampu gorengane panas dhewe. Wis. Sing bakule anyaran iki agen redeg iki mbuh iki. Lampu gendang netes yo oke. Yo entonge nyok, entonge. Iki lho entonge. Kayak ngewel meneng wae iki ngewel iki bakule. Oh, listrik iki ya diperlu dikareti. Ora ucul. Lampune karo gane piro? Lampune tok kuwi. Oh. Pemanas gorengan elektrik terbaru iki lur muncul 2023. Kebetulan iki malam suro lur. Oh. Persiapan malam suro, gorengannya genanget. Koi lampu elektrik. Tak sampai mati. Ye. Ih, bakule anyaran iki rada ndredeg iki. Oh, bakule bagus ya ngene ya. Loh. Oh. Kota-kota iki syuting no lepan Bima, lah wong. Ya iki, depan Bima matese lur. Kene kuwi Pukis. Rujak jambu. Ya ning pisang karamel meh entek tapi. Pisang karamel ngar Bima Matse. Eh. Otak-otak ikan, tahu crispy. Sekolah komplit. Kilor iki nganu dodol wedang gon jayeng. Karo buah. Karo kue pukis.